Sang Duta Agung saka para Pandhawa ya kuwi Kaki Prabu Ndarawati. Punta kula wonten maringi dawuh Kanjeng Eyang. Apa ya bakal kelakon perang gedhe Bratayuda antarane Pandhawa lan Kurawa. Merga pun yang duweni rasa pangrasa ingkang ora ngepenaki ati sajak ana perkara ingkang gawe sungkawa. Ketiwasan sinuwun. Anakku Irawan. Anakku, kira anakku. Sawana ning Marjanegara Wirata. Ora kanthi karaharjan malah kanthi kahanan ingkang kaya ngene. Eka bumi Tri Sawatri gunung. Catur samudra Pancadaru sabangunan Sabta Pandhita Asta Tawang Nawadewa Dasa Ratu wis tutuk noleh mudha kegojekan. Nggih Pak, kersanipun Kindara Irawan rawuh rene mongko kanthi tawang-tawang tangis. Kae nganti nyusung rene kae piye to Le? Surem Dewangkara kengken lir manguswa kang layon nuwun sewu Ndara. Lah kok tekon prapta rawuh teng Pedhukuhan Karang Kadempel mboten enten ngendika atur napa-napa. Lah kok enten pendhapa wau sampeyan ming nangis ngrangkuli kula. Sampeyan teka-teka ngabruk wetenge Semar. Monggo weteng kula niki isine ming kozer tok kok ya. Dikabruk enten napa, Ndara? Enten napa, Den? Kok kaya cawus guwayane kaya nandang sungkawa. Enten napa, Gus? Mbok nggih paring dawuh, mbok ngendika, mbok ya omong. Sampeyan ki ya ora biasane rawuh ning Karang Kadempel, sak gendakan iki kok rawuh napa? Ya ta laruta saking gedhe sang kuru kula. Yen tan mutusa sang Sri. Siwa Semar, kula wonten dawuh Ndara Irawan. Sing gedhe pangapurane Siwa Badranaya. Merga sangka patrapku ingkang kaya mangkin gawe bingung sartane gawe kaget kogelan maneh Siwa Semar Badranaya. Mboten mbok enten perkawis menika mbok nggih crita sanjang kalih Semar. Ora-orane nek kula mengke maida, ora-orane nek kula mengke mboten ngrungokke, mboten midhangetke ngendikane sampeyan. Enten napa Ndara Bambang Irawan? Sejatine anggonku
prapta ning Karang Kadempel kanthi kahanan tetawang tangisan kaya mangkene iki Siwa Semar. Sayekti aku mung duweni rasa meri kelawan para kadang-kadang ya lancur Pandhawa. Para putra-putra Pandhawa liyane ingkang tansah sinaket marang pepundhen Pandhawa, marang para pinisepuh ing Ngamarta. Wektu dina iki wis meh tumapak perang gedhe Bratayuda. Ya jangkaning jagat pabaratan antarane Sata Kurawa mungsuh kelawan para pepundhen Pandhawa Siwa Semar. Apa ya kelakon mung Bambang Irawan dhewe ingkang ora kaparingan derajat sartane kalungguhan minangka senopati anggonku mengko bakal nerabasing Marasata Kurawa ya wong atuh-aku Ngastina Siwa Badranaya. Mareka den prayitna Semari resika sing tenan temen antel ndasmu lho kowe. Dirungokke tenanan lakon baku kowe. Iya. Wis meneng lambemu. Nuwun sewu. Mboten kok ateges pripun-pripun. Lah nggih lumrah mawon. Lah nggih jamak lumrah mboten maido kok ya. Wong nuwun sewu sampeyan niku putrane Ndara Janaka mbuh sing kepira. Semar niki wis mataun-taun ngetutke Kang Rama dereng apal bojone kalih anake. Bagong niku malah apal. Engko Ndara Janaka ora ning nggone si aku terus rono kok. Kowe iki ya meng garong kok, Gong. Pun mboten sah ditangisi. Mboten sah ditangisi lakon sing kados ngaten niki. Gunane napa nek sampeyan nangis? Monggo nuwun sewu. Sing dadi dipatah dadi senopati benjing perang Bratayuda badhe tumeka niku para lancur-lancur Pandhawa ingkang gadhahi kaluputan tumrap Pandhawa. Apa iya Siwa Semar? Nggih. Sampeyan bejo malan. Ngaten, sampeyan bejo. Merga ngibarate sampeyan ki ora duwe kaluputan marang para Pandhawa wekasan sampeyan ora dipatah senopati, sampeyan ora entuk dum-duman gelar senopati. Merga sampeyan pancen suci resik lahir batine. Lah nek lancur-lancur Pandhawa sing sami entuk pangkat senopati niku merga nuwun sewu lho niki Ndara. Merga pancen carane cara dene ngibarate sing do entuk kelunggahan senopati niku duweni dosa luput tumuli dipun hukum. Kedah manjing pabaratan wonten sak mangke perang Bratayuda jaya binangun menika. Nek kula dadi sampean kula bersyukur. Kula ngucap syukur ngersane Gusti. Kasan dadak ketayalan melu perang barang. Nang omah nyawange menak kok. Ngaten. Nanging aku durung bisa narimake. Pun. Nek sampean tetep adreng kepengin nggayuh kalenggan senopati, nggih nggo kula kanthi sowan dhateng para Pandhawa wonten negari ing Wirata Ndara. Mulat mau sangat bagus semunira kemanun sang kasarapan tingkah ongso
kandha tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana samirana lan warayang bujleng-bujleng iblis lanat padha jek-jekan miturut ature togok iki mau sing nyedani Kanjeng Rama Prabu Jata Gimbalan Kanjeng Ibu Jatagini satriya Madukara ciri ketheke satriyane bagus tanpa cacat pengawak tirta duwaya tiju pamulujenar lah kota sawang saka ngantariksa iki kae kok ana satriya mongko ciri ketheke padha kelawan apa kang diaturke Panakawan Dagok ten mandheg ten mangkahang rasa sumbara mawa lindhu bumi gunjing kumalodha guntara gaeta ana satriya bagus tanpa cacat nggo sikik Raden apa kowe ngengaran ya kekasih Raden Janaka ana yaksa durung tepung marang aku kowe sapa balik takon marang kowe lho ya takon marang aku ya iki Nalendra Si Mangleng jejulukku Prabu Kalasrenggi Prabu Kalasrenggi dasar kewarya nyata apa kowe kekasih Raden Janaka Gus yen to kowe nanjiki sartane njaluk priksa kelawan aku dudu kok Raden Janaka kowe Prabu Kalasrenggi ora pinanggya kelawan Raden Janaka nanging pinanggya kelawan atmajane Raden Janaka ya aku Bambang Irawan wala taala kaya to laruta saking kutha Sanggara kula yen tan mutusa sang Sri nyatos-atos Luden kanan kaya ngeten iki sok akeh wong membo-membo aja kuwatir Petruk nggih ati-ati pokoke ati-ati kowe to Bambang Irawan kowe anake Janaka kowe ya dasar kepara nyata Prabu Kalasrenggi ya aku iki Bambang Irawan yo ngerti ya kena ngapa aku methokke karo kowe sayakti aku arep males nguti tuwa lara wirang marang bapakmu ingkang rikala semana wis nyedani wong ato aku Prabu Jata Gimbalan Ibu Jatagini gandeng aku saiki ketemu karo anak Janaka ing pengangka aku arep mateni Janaka gandeng bapakmu ndek utang nyawa karo aku ya saiki anake kudu nyaur utange bapakne ya wah Duh Ndara aku semanten gini git janggane Sang Bambang Irawan dening Nalendra Yaksa Nalendra Si Mangleng nenggih Sang Prabu Kalasrenggi nalika semanten gini git janggane Sang Bambang Irawan ing cipta Sang Bambang Irawan nalika semanten ngunus curiga den sudahaken wonten jajanira Sang Prabu
kala srenggi nalika semanten suduk Jaja prapteng walikat Sang Bambang Irawan miwaseng Prabu kala srenggi nalika semanten pejah sampyuh dadya sungkawa sangya para panakawan mau. Mati kowe. Bono. Cirene serat ibaran jebul Ndara Irawan mau sowan rawuh ning arang adempel ming arep pamit sedo. Dadi kaya ngene lelakone tole. Ndaramu Irawan gini git janggane karo buta kuwi nggih. Kelangan Ndara siji meneh kok. Lemu sedih ki mbok ya sing rada dramatis. Ora iso. Wis meleh yang putra. Aja do bekenengan. Aja do tawang tangis. Kewandane Ndaramu Irawan diaturke para Pandhawa. Nggih, Pak, kula dherekaken, Pak. Angin amidet miler arom-arom ngalangut pagoting paningal kapantok uruting Cakrawala penyawanging Sang Dewi Kunthi Talibrata ya Sang Ratu Jimat tambuh-tambuh setaning galih anggendong tiasmi gena sedih kingkin kaprawasa ing ruhara ingkang nabet ing batin nenggih kagodha ing pewayangan bakal dumadi ning perang gegempuran antaraning Pandhawa lan Kurawa nalika semanten singkeling tiasmanani gara-gara gong anggegirisi nanging eling-eling putri ing aluhur sawetara anggenya lenggah aning matering kasatraning panggombakan amung manekung lan memuji mring panguwasaning dat kamurwing dat datan wonten ing den penggalih kejawi namung Atmajanira sangya para sata Kurawa miwah para Pandhawa ingkang den rengkuh datan wonten bidane nalika semanten
Dintrim Waradaya putri ngaluhur dipinambi pratanira Nalendra Indrawati nenggih dutaning agung Sang Prabu Sri Bathara Kresna nalika semanten dadya kagiat sotaninggali Sang Dewi Kunthi arsa andhang dumateng pratanipun Sang dutaning agung wau Mirem kembang popong tarate bang tarate bang sari mulat ora rayongan lung malengkung dedep tidem prabawaning ratri sasadara wis manjer kawuryan tanpa jiwa kang memanise manggap Srinateng dalu Siniwaka Sanjapra tasih aglar ning Cakrawala winulat langut Prantine peksa kebekan saking kaing taranggana kaing sumiwi warata tanpa sela prasasat kaya dene kepapak wanci peteng kepapak obor sasra biar padhang trawangan atine Dewi Kunthi tali brata ora pangling ingkang marapta ing panggombakan Anggir Prabu Ndrawati Ratu Dwaraka Prabu Sri Bathara Kresna Kanjeng Bibi Kunthi inggih sewu-sewu pataturipun ingkang putra Indrawati kula nyuwun pangapunten jernyatanipun kula kumawantun mlebet wonten ing kasatriyan ing panggombakan ya ora dadi ngapa nggih ana wigati apa teka beda kelawan padat naradat saben mrepeki kelawan Dewi Kunthi tali brata teka wektu sak mengko methuki kelawan Dewi Kunthi sajak ngemu wigati ana apa Prabu Kresna ingkang sepisan sowan kula ngaturaken sembah sungkem kunjuk wonten ngarsa jengandika Bibi Kunthi tali brata ya tak tampa ndungkap angka kalih sowan kula menika mboten saking pingajengan kula piyambak nanging pancen estu sowan kula wonten ing kasatriyan panggombakan mrebeki kelanung jawanipun Bibi Kunthi tali brata wonten ing mriki menika kula namung nuhoni dhateng kewajiban dawuh ingkang sampun kula tampi Bibi dawuhing dewa rikala semantri wangpi kula narada ingkang maring dawuh lan ingkang putra Indrawati kapurih kula kedah boyong ari kedah sak mangke Bibi Kunthi tali brata kedah kestu kula boyong wonten praja negaring Wirata
Aku arep tok boyong ning Praja Negara Wirata arep ngopo? Neng kono ora ana wigati apa-apa. Ora ana apa-apa ingkang bisa disawang. Aku banjur arep takon ngopo ning negara Wirata. Nun mangke. Iwang Pikul Narada dawuh lan ingkang putra ing Ndarawati. Kenging punapa ta? Kula kedah boyong dumateng Bibi Kunthi tali Brata wonten Praja Negaring Wirata awit Jawata lan Kodrat sampun pinesti bilih sak mangke perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun badhe kaleksanan Bibi Kunthi. Kagiatri sang ngapirango arinangkala kinempet kempet dosang retnaning bawana ya keto kang malangati dadi anak Prabu Ndarawati prapta ning kasatriyan Panggombakan mung arep menehi pawarta yen to anak-anakku Kurawa lan Pandhawa bakal dumadi paperangan. Kanjeng Bibi mekaten. Jernyatanipun dipun selaki kados punapa malih sampun boten saged. Yayi Prabu Jaka Pitana ingkang cukeng lan adreng ngukuhi negari Ngastina. Paripaksa pesthi ning Kodrat. Perang ageng nggih perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun mari kedah kelampahan lan mari kedah para Pandhawa napaki perang gedhe menika. Prabu Kresna apa sira kuwi ora duweni rasa kamanungsan ning atase sira kuwi dadi pujangganing para Pandhawa mbok ya nek Pandhawa duweni gegayuhan mbok ya jeneng para ingkang tansah ngendhake merga ngelingi marang tumindak para Pandhawa kuwi mung supayane rukun ning alam jagat raya iki supaya rukun yen ora ana perkara liyane mung rukun karo sedulur rukun karo kekadangan yen to ngasih dumadi peperangan kaya ngene sapa sing kapitunan yen oh sewu lepat aturipun kang putra ing Ndarawati diagung mangaksami Bibi. Bab perkawis lumadene perang ageng Bratayuda mriku sanes kula ingkang njangka. Sanes kok ingkang putra ing Ndarawati ingkang damel pangrika daya. Supados perang ageng Bratayuda mriku kelampahan, kula ugi mboten kepengin menawi nyumurupi Kurawa kaliyan kadang-kadang kula pun para Pandhawa. Nglampahi pabaratan wonten Tegal Kurukasetra nanging ugi dados ning ngawuningan sedaya menika sampun dados jangkaning jagat mboten saged dipun seleki malih. Pramila samangke monggo wontenipun ingkang putra ing Ndarawati prapta wonten ing Adipaten Panggombakan menika kula namung badhe kepengin boyong jenengandika Bibi Kunthi Tali Brata samangke badhe kula boyong manunggal kempal kalian para Pandhawa. Wis dudu wancine kumpul karo anak-anak. Pun Bibi minangka wong tuwa ngrasa kagul rumangsa gelo rasaku, pengangkahku. Aku ki mung kepengin nyumurupi nggon kekadangan padha bisa rukun manunggal dadi siji. Ngelingi lakon nalika aku dadi duta. Ning negara Ngastina aku dioman-oman dening Duryudana. Ngeget-pingget rasane atine pun Bibi yo nggih. Ngungkuli ati ingkang cinocok bajra lungit. Nanging mugi dados ning ngawuningan. Kowe arep omong apa meneh? Kowe arep ngomong apa meneh?
Nuwun sewu Bibi. Para Pandhawa mbetahaken dhumateng Paduka. Yen to anak Prabu Ndarawati kepengin mangerteni, apa to sababe aku ora gelem mbok boyong. Merga aku isih duweni rasa sartane duwe gegembolan rasa kelawan para Pandhawa ingkang ora isa ndak aturke kanthi srana apa wae. Monggo jeneng para Prabu Kresna Ndarawati kowe ingkang tak pasrahi gula wentah marang para Pandhawa tuduhna marang dalan kang becik. Lah kok dadi malah lakone kaya mangkene apa ya bakal nglakon. Pandhawa lan Kurawan kantarane padha-padha sedulur bakal padha paten-patenan yen. Tatkala narpa Kresna tulus hanyakra ring Janawi Suta Yaya Dipati Karna ngadhang kelawan lakuning kreta Kyai Jaladara ana apa? Koko Prabu Sewelpan aturipun ing rayi ngawangga diagung mangeksami mesti damel kaget setaning menggalih Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati teka kula nyandhek lan lampahipun kreta Kyai Jaladara. Ya mesti wae gawe kaget. Ana apa? Nuwun sewu. Sinten ingkang manjing wonten pagedunganing kreta? Kula badhe nyuwun mriksa Koko Prabu. Sinten ingkang keduga manjing wonten saklebeting pagedunganing kreta Kyai Jaladara menika kula tak nyuwun mriksa. Paduka Kanjeng Koko Prabu kula aturi paring dawuh. Yayi Karna, wonten timbalan. Kena ngapa lah kok teko dadi Yayi Adipati Karna? Duweni tandha pitakon kang kaya mangkono sambung rapete apa kelawan wigati pribadimu? Nuwun mangke. Koko Prabu sampun ngantos goroh lan ingkang rayi ngawangga. Kula menika mangertosi sinten ingkang lenggah wonten ing pagedunganing kreta menika. Kula mangertosi sinten ingkang mapan wonten saklebeting kreta menika. Yayi Adipati Karna ora ana sapa-sapa kejaba mung pun Kakang. Lan ingkang manjing mapan ana ing pakusiran ya mung kadang kowe Garba Ruci Yayi Raden Haryo Setyaki. Sampun ngantos goroh. Kula menika satriya utawi kula menika Nalendra ingkang lantip anggrahitanipun. Menawi Kanjeng Koko Prabu Ndarawati goroh atur dura kelawan ingkang rayi pun Basukarna paripaksa sak mangke kula badhe ngruda paripaksa. Lulung Kusik. Sambung rapete apa Yayi Adipati lah kok teko Si Adi. Bakal ngruda paripaksa kelawan pun Kakang. Nuwun sewu. Kula menika namung kepengin asung bekti dumateng tiyang sepuh kula. Kula menika namung kepengin asung bekti dumateng ibu kula ingkang paling kula tresnani, ibu kula ingkang paling kula sembah wonten jagat raya mriku. Ingkang paling kula aosi wonten ing Madyapada mriku. Sinaosa kula menika datan tau tate pinanggih ibunipun Adipati Karna sak mboten-mbotenipun
Saderengipun marang ageng Bratayuda kelampahan kula saged asung bekti wonten ngersanipun ibu kula pun Ibu Kunthi. Sinaosa sakmangke mbok menawi wekdal ingkang sepisan lan ugi wekdal ingkang pungkasan kula Prabu. Oh. Oh, anakku. Anakku Cah Bagus Ngawangga Surya Mojo Surya Putra Kanjeng Ibu iya karena kowe aja neteske loh yo nggih apuranen pun Ibu karena Surya Putra kowe wis kelakon tak rangkul nggih. Apuranen pun Ibu. Mbok menawa pancen wektu iki wektu ingkang pungkasan kanggoku ketemu lawan kowe nggih Ratmajaku. Bang Sumirat kaya kabotan getih nalika semanten sumara getreng-unter gluduk ambal-ambalan nenggih gumyur tiyang sing Narpati Ngawangga nenggih Sang Narpati Karna Basusena nalika semanten sangsaya tebih lakuning kreta Kyai Jaladara pinandeng tanpa kedhep kaya sesak jroning dada kaya mbledak-mbledak dadane klipat kondur Ngawangga. Para Pandhawa myogu mulung mangung siring prasata Kurawa walatala ya jagat pangestu ngurwayahu Bathara jagat kaya ngenteni Slemping Palwa gabusku mambanging Sela Kresna nggon pone yang ngenteni marang kondure Sang Duta Agung saka para Pandhawa ya kuwi Kaki Prabu Ndarawati. Punta kula wonten paring dawuh Kanjeng Eyang apa ya bakal kelakon perang gedhe Bratayuda antarane Pandhawa lan Kurawa. Merga pun yang
duweni rasa pangrasa ingkang ora ngepenaki ati sajak ana perkara ingkang gawe sungkawa ketiwasan sinuwun. Anakku Irawan. Anakku, kira anakku. Sawana ning Marjanegara Wirata. Ora kanthi karaharjan malah kanthi kahanan ingkang kaya ngene. Iki kang putra Ndara, niki Ndara Irawan. Digigit janggane kalih Prabu Kala Srenggi yaksa sing riyen tiyang sepuhe pun Prabu Jata Gimbal sampeyan sing nyedani. Iya Kakang. Iya Kakang Semar. Irawan sing gedhe pangapurane bapakmu. Lho kok Arjuna putu kunggir Permadi wonten dawuh Kanjeng Eyang. Irawan kuwi raat majamu ingkang ora caket kelawan para Pandhawa. Mestine nalika Irawan isih urip sugeng lakoni urip ning Madyapada, mestine jeneng para putu Arjuna tansah sakbiyantu lan ngragati kelawan uripe Irawan. Ya putuku. Nanging kena ngopo? Lagi uripe wae ora mbok ragati, mati mbok tangisi gunane apa? Pripun nika? Malah ditinggal klepat. Kakang Semar pripun sinuwun? Janaka kuwi anak teng tlecek pirang-pirang ora tau diopeni. Mbasa mati ditangisi. Terus niki pripun niki? Jenasahe Ndara Irawan Orok tinen sak kadang Panakawan. Wis taken kae. Sedih kaya ngene. Dalah. Redo mawon mangawara-warahan tengaraning ajurit gong maguru gong satata kadya butula ya jagat pangestu ngara wayahu Bathara jagat nganti cumengklungen arasaku ngenteni kundure kaki Prabu Ndrawati. Ana rasa ingkang semune cawus gwayane kaki Prabu Kresna eneng wigati apa? Piye nggih? Apa kira-kira perang gedhe Bratayuda bakal kelakon mugi dados ning ngawuningan sewu lepat aturipun keng wayah diagung pangaksami Kanjeng Hyang. Sakmangke kula sampun sowan wonten Paraja Negari Ngastina lan kula sampun pikantuk kasil anggen kula sowan wonten Paraja Negari Ngastina saking Yayi Prabu Jakawitana. Piye? Apa kira-kira Prabu Duryudana masrahke baline negara Ngastina wekasan perang Bratayuda gagar wigar ora sida dilakoni? Apa malah kosok baleni? Nuwun sewu. Menapa menawi kula matur mboten dados srana sungkawanipun para Pandhawa? Ora, babar pisan ora. Yen to pancen perang gedhe Bratayuda wis pinesti lan kodrating Gusti kudu kelakon,
Yo banjur piye meneh? Ora bisa diselaki meneh. Kepareng kula badhe matur cariyosipun Bibi Kunti kula boyong wonten Praja Negari Wirata. Saderengipun kula pinanggih lan boyong lan Bibi Kunti ingkang mapan wonten ing kadipatening Panggombakan. Mugi dados ning kawuningan sak mangke Yayi Prabu Jaka Pitana cukeng adreng ngukui negari Ngastina. Wekasan sak mangke pinesti kodrat perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kedah lumadi Kanjeng Hyang. Ya jagat pangestu karo ndrodhok rasane ratu ing Wirata. Koko Prabu menapa mboten saged dipun wurungaken. Kula mboten ngajab para Pandhawa nglampahi perang gedhe Bratayuda. Puntadewa Kakang kowe iso meneng ora? Wah. Angger nyentulani rembuge wong gerang. Kowe mesti ngarep dhewe. Ora-orane Pandhawa kalah. Bangsa Kurawa yen to pancen mesti kudrat adil bakal unggul tinimbang Nista. Lan sak mangke Bibi Kunti kedah cumandha wonten Praja Negaring Wirata awit mitra dawuhipun Hyang Pikulun Narada inggih Hyang Pikulun Kaneka putra. Bibi Kunti Talibrata dados daya dayaning para Pandhawa. Menawi para Pandhawa mboten tinenggan dening Bibi Kunti Talibrata tangeh lampahipun sak mangke para Pandhawa saged unggul ing ajurit Kanjeng Hyang.